Ora apal, kuwi. Manut. Manut penak sing manut to nggih, Pak? Oh, ben. Nah, aku sih tetep berontak, Pak. Raiso nah aku ngono kok tetep. Iku anek kowe. Masam gak penak sing manut? Hmm? Penak sing manut. Aku ora kepengin manut aku. Nah, aku tetep berontak anak aku. Nek berontak piye, Jal? Berontak ana ora tak wehi arep apa we. Sik to, emang aku tau mbok wehi ne, Mang. Lah iya mangane brontak ola nek ora taweki ape apa. Ah emangnya aku tau mbok wenehi. Sing mbok wenehi pake terus sampeyan. Eh, sembrono lambemu. Oh demek Pak Amr ora tau kok iso. Eh sing kandha sapa? Macem-macem. Lah wong kowe dhewe demak-demak lirak-lirik karo sopirku barang kok iya. Lah wong sopir mah lambene pencer ngono kok. Wis. Oh. Kuwi lagi wae lara ya aja bencok-bencok ae. Lah iya wis dituntun munggah medun galeng ping pindho no lempok dhewe. Diganti apa? Lali janjine apa Bu? Lali janjine. Iki. Dina minggu sing tak tunggu. Apa? Embuh. Dibawani dhisik ya Bu ya, rada alon-alon. Ya wis sak karepe pokoke sing penting belok. Nah. Dicoba beloke iki mau awake dhek mau ya slendro terus sak ya. Sing diapali ya iki lagune. Yo, bawane apa Bu niki? Neng E. Lambemu iku lho pas ae kok iso. Sik kemamu iki piye? Aja turu. Ene gak ana. Aku seneng nek ana ene kok. Sarengaki. Cabaya anggere nang ukara E gage entang jawab. Wes sangar ana ene. Dewa ngangklang jagat. Wis kono Bu, kanggar nembang aku tak udat-udut karo ngopi. Ngiras-ngiras semomong anake dhewe. Anak drugal tak gedhek sisan. Lho, sik tak jaremu aku mbok jodhokno karo anakmu wedok Sela. Sela ora gelem mbek kowe. Sing kandha sapa? Oh, titene tak gedrukno lemah ping telu ku mesti iso kelakon. Angger ana dongane. Sing kandha sapa nek umpama anakmu ra gelem karo aku. Angger diwacakno wang-wang pung-pung trenggiling ombo sisike ra tega nyawang ra tega nundung ngelingana kebejikane. Iku donga apa? Iki donga apa? Kuwi jaman donya iki durung ana wong nek pengen ngerti dongane iki jek wang-wang wong-wong. Sing mandi iki perkara ping telu kuwi wis mandine pol. Lah kuwi ngucapno donga ngene ku lempok dhewe.
Kok iso? Urung nganti anakku seneng lempok dhewe wae. Kok iso perkara apa ne? Jajal apik, ping 10 entuk muni ngono. Anakku urung nganti seneng lempok wae. Perkara ngono. Iya kandhane. Oh, sandang kelawan. Sandang kelawan pangan. Aku yang gumun karo sing rebab iki kok ya. Kenapa gumun? Blangkone saiki anyar, jan. Leling. Ya iku pia kinyan nipo hon wang melek sabar na iki coba digedruke langsung diunggahke jaiponge. Oh, yo digedruke luwih dhisik lali janjine. Yo monggo Mas Prapto dipancal jaiponge yo. Ya joget no, padak no rati joget ke. Cencane kowe neng ngendi gelagatmu sak nyobriani.
gegas gayeng ya. Wah, tenan. Nanene nan. Cencene kowe ning ati. Dasar iki mau berbiayaan terus suwe dekai lemes. Pancen ya wis tuwa ya, Yung. Semono kok tuwa, lah sing nom terus pira kuwi engko? Oh. Dadi Bu Yati ya nadyanto sepuh nanging suarane ya jabek. Wah, je cementeng. Kundane nak duwe bojo mesti bojone kurune raja mak kuwi aku nganti gumun. Perkarane apa e? Ya perkarane iki ya suarane cementeng kebanteren kuwi mau. Yo, saya ingin anjana si Dene meneh. Dituruti lagune apa-apa wae mengko dipinangkani kabeh. Yo. Yuk, Dita ngadek yuk, Dit. Apa meneh kuwi mau? Oh. Roro Jonggrang. Wah, Pak, sakniki nyuwun semantene sinten Pak niki, Pak? Oh. Wonten sing badhe nyumbang lagu. Wonten sing badhe nyumbang lagu, Pak sinten asmane? Pak Yono. Oh, nggih. Wah, dan matur nuwun. Monggo Pak Yono menawi badhe nyumbang lagu nembang Roro Jonggrang minggah wonten ing panggung. Yuk dikancani, Dit. Yuk. Monggo, Bapak. Monggo Pak Yono, ya. Singkarane bang kok negarane ya mas kenes meteng mamang kok kangge mudha kones kones sugeng dalu oh iya aturake sungkem karo bapak marang tuwa ilujing dalu bapak. Sik dit kok ijek kelingan dulu kaya deko mulo nganti iki ya. Tak titeni kok. Oh, ngono mbok titeni. Mesti anggar aku ning Japah. Tamukangan karo bapak marotuwa nggih, Pak. Bapak marotuwa, Dit. Nggih. Gusti, teganya kamu selingkuh dariku, Dita, Dita. Piye, Mas? Tegane kek kok golek marotuwa anyar meneh sakliyane Pak aku. Piye, Mas? Ora piye-piye. Lah wong awakmu sing selingkuh dhisik mlebu ning hotel karo cah wedok lapo? Mosok ke lali winginane ngajak kowe ngono kok ya ya. Lah ora. Lah aku ning omah iki. Kowe ning omah. Ora ana. Aku ning omah tuku pentol. Padahal ning videone cah cilik apa-apa kuwi mau. Lho, iki kuwi aku. Oh, kowe kuwi. Iki cilik aku. Ya Allah. Ya Allah, tuku pentol. Ora ana ngono kuwi. Kowe kono nembang karo bapak marotuwa, Pak Yono, sing dalu, Pak. Sing dalu. Niku kula goleke musuh sing rada elek-elekan sithik nggih, Pak nggih. Nggih. Nah karo Bu Yati niku terlalu ayu, nak niki ketoke wis cocok niki. Nganu Mas, ketoke kok mripatku bermasalah. Lah ngopo? Sakjuke putus karo aku tak bermasalah, Mas. Bermasalah ngopo to? Lah mosok koyo ngene elek. Lho kiki lho Mas bar putus karo aku kok yamu kok malah saya elek to, Mas. Sik Pak Bu, kula nyuwun badhe kula tanglet niki. Dita niki elek napa ayu? Ayu, wong 1000 nyekseni. Kula ayu nggih, Pak. Ayu. Rupamu kaya kacu basah ngono kok ya.
Alah, saiki dereng kacu basah. Ndek mbene, ya Allah, Dek Dita sing paling ayu dhewe, sing kenes-kenes dhewe, sing manis-manis dhewe. Manis lambene mung trimo sak ember manis. Iki seksi yo, Mas. Seksi kok semono kuwi. Ngono kok ayu ngono cungar-cungir kaya kirek. Ngopo? Ah, es kana nganu Pak, Pak Yono wau badhe nyuwun tembang napa, Pak? Jonggrang. Pak, Pak sinten wau namine? Nggih, Pak Yono, nggih. Okay. Wis tak kandhani, Yahono Yahene aku dadi mantune Pak iki lho. Aku lagi ngerti, Pak iki asmane Pak Yono. Pak sinten? Kirono. Oh, Pak Kirono. Pak Kirono. Pripun, Pak? Jenenge Kirono kuwi lho. Wis jeneng Kirono kuwi. Mboten. Lha mau ora kerja kuwi. Pundi? Lho kula sinten mawon purun, Pak. Wih. Niku sinten mawon purun lho, Pak. Niku wonten. Saestu Pak Dita niku sinten mawon purun. Lah wong ana sapi lagi diceneng karo sing duwe purun niku kok. Iya, wani ora le. Lah anakku lanang boe. Kula niku nrima no, Pak. Lah ana lanangane mah piye iki? Syukur, syukur. Mas, aku kurang piye lho, Mas. Mas, aku ki kurang piye to? Kurang ajar. Aku rak tekan awakmu. Heeh. Badhe nembang napa, Pak? Jonggrang. Jonggrang. Nggih, monggo dibukani langkung rumiyin. Nah. Mbok mriki to, Pak. Kula pun boten galak nggih. Kula pun jinak. Yo, monggo Mas Santoso yo. Lah nggih. Niki wau buke nderek napa mboten, Pak? Nderek. Oh, nderek. Yo. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mbok kayen aku nandang kasmaran. Waspadano prajuritmu kalah perang. Mula kowe tobat we wanita keparat orang ngerti yen bandung lanang ing jagat putra ratu pengging prabu damar moyo aku duwe aji sakti bondowoso Jonggrang nyuwun saestoni. Lelo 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 lele. Ya, ya, ya. Ya, ya. Ya, ya.
songkran kowe panten ayo tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspada nong prajuritmu kalah perang mula kowe Pak, badhe tanduk napa pripun? Nggih tanduk no. Digenepke nak siji tok rasane ganjil. Nganu Pak, biasane ngoten niku nggih kula disawer. Oh, dit kena gelem medhun disawer. Piye? Ampun Pak, nek kula mudhun niku arah mungkin sak njenengan dedel duel, Pak. Dibuktekno, kira-kira wani apa ora ke medhun? Pripun, Pak? Oh, piye coba. Wah, jan. Matur suwun, Bapak. Nggih. Apa jenengan badhe jenggleng kula, Bapak? Pak Bu. Pripun? Lho, mosok nggih kula jenggleng kalih para tuwa. Ya sok kala-kala lak ngono to, selingan mosok anake terus. Ngono ya, Mas. Ya gak ana ya. Napa mau panyuwunane? Caping gunung. Ah, iki cocok iki. Dibawani ya Dit ya, suaramu tanjake. Yuk, caping gunung ya. Wis Bapak dadi bawa, Pak. Masak kula sing jenggleng. Lah jenggleng ape yo mah. Anu kula dereng dilatih jenggleng ya, Pak. Wis jawatir Dit kok tak latih jenggleng nang mburi kene, jawatir kok. Ora usah jenggleng. Napa? Ora usah jenggleng. Ora usah jenggleng. Kok ora usah dijenggleng lek rasane ora gayeng, Pak? Ora ana sing gelem jenggleng kok. Kok kersane ditanjenggleng dhewe kok ben jenggleng wae. Jenggleng kula, Mas. Kok ngadeg. Jenengan. Pak Bu, Pak Bu. Wani nek ora gelem. Ayo. Enggak, Pak Bu. Bu. Rawani. Sinten? Mbah Eko. Mbah Eko. Monggo, Mbah. Mbah Eko wani jegleng napa pripun? Aku kok tawa-tawa ngene iki kok kaya nyah-nyah ngono ya. Ya nandane nek wong wedok ki breh ngono. Pak. Lho, aku ki lumuk, Mas. Mbah Eko di Mbah Eko. Ngelet. Wis rasa jegleng ki? Ya. Nganu, ngapunten nggih Pak Bu, niki kula jane nggih pripun nggih mboten penak nggih. Heeh. Kula ngesakne Bu. Sing dene kurang kegiatan Bu, nggih.
Tegese niku niki tutuke kurang kegiatan. Jaluk ganti maksudnya? Mboten. Maksudnya piye? Ngelih. Oh, alah. Mong trimo ngelih dadak tutuke kurang kegiatan. Lho, ya nek aku langsung ngomong, "Bu, kula ngelih kan yo ora kepenak." Yo nggo basa-basi sik. Mangane akeh awake cilik kebak telek tok awakmu. Lah budidaya cacing kok. Monggo, Pak. Ya. Saben bengi. Saben bengi. Semanten, Pak. Saben bengi ngono. Saben bengi, semanten, Pak. Saben bengi. Wah, pun pas nggih, Pak nggih. Pun pas. Cocok niki. Nyawa. Nak wis pas dituku, Pak. Aja kuatir. Go. Nah. Oh. Wah, jan. Suarane nggih sae. Wah. Nanen memadyang. Among karo janor kune awas yat nganu aku jenglenge kuati ae kembar kembang wae wato mertuaku tuwa enake mbah ya Allah. Wis nang ngono rasa karo anake karo mertuane bae nak ngono. Pacitan sarwi. La la le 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 iya iya awe la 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 le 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 la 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 mbok yo wis kok bulan baleni iki ya penak nak di bulan baleni kok yo pisan tok ya rasane nyakang to piye piye apa rasane apa mas rasane koyo nyakang ngono lho nyakang nyakang ki nak cara nggonku ki nanggung oh nanggung oh penak di bulan baleni oh jelas kulino iki mesti kulino apa bulan baleni kuwi mau lho lah ya no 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 ne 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 alam boh panas Aja mepet-mepet ora sida wayo jane nggih mboten napa-napa Pak. Pripun Bu Angsal apa mboten Bu? Oh, Angsal Pak, pripun? Nek kula saranke aja dita Pak, mesti. Apa lho Mas, aku kok kaya elek temen lho Mas. Nana-nana panas udan udan panas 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 dimboi pripun Pak pripun sik ta panas panas kok diboi iki pripun mau maksud diboi panas iki oh diboi oh diboi panas sik ta kirang cetho ae Pak
Malah matur suwun. Sing penting iki sik. Jaluk apa ora? Ya ora to ya. Lha aja ta wenehi lho. Wis ora mboten sak Pak, mboten sak. Masa aku dikongkon mangan ya janjane ya pengen tapi ya. Mboten Pak, mboten. Tak do beli nang jaluk. Nyolo Mas tak dulang apa piye? Ah, dulang lah. Masuk dalang bawa kokon mangan ya ora elok to. Halah biasane piye? Wis disoteng ki aja dipakani dalange iki. Mau tenan. Mah. Mau tenan. Mah. Tak dulang. Mah. Engko dulangan wae kok nek wis rampung nang mburi aku kambi aku ngono ya Dit ya. Ogah. Hai. Panas udan panas. Aling, capek gunung, lale, no. Nadyan wadon sarata blas ke caping gunung e yo ya nang karo ilo manut rejuan jur kelingan analana yen tak openi yo awas gonggo wina yo
Karo mantu ya kudune disawer to, Pak. Tuku es. Matur suwun, Bapak. Ya Allah. Nggih. Matur suwun, Bapak. Atos-atos, Bapak. Yo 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 yo. Marotuaku. Yo. Marotuaku, Mas. Heeh, marotuamu ya kena. Atos-atos, Bapak. Apa men salat, Bapak? Ya Allah. San yo ana wae, aa. Mbok menawi tasih wonten ingkang badhe nyumbang lagu monggo lho Pak niki. Dan iki isih ana wektu longgar rada suwe. Ditambah lagune napa tutuke lakone Pak? Lagu, kira-kira lagune napa sak niki nyuwune? Dalam mendem wedoan. Oh nggih. Wah, iki mendem wedoan ki kakunge sinten iki mengko? Oh, nggih wonten sing badhe dono swara malih. Oh, nggih. Monggo ingkang badhe minggah wonten ing panggung badhe nyekar. Oh, nggih. Ah. Dan wah, tesih wonten alhamdulillah. Wah. Nggih. Ah, sakniki sampean pilih sinden ingkang pundi, Pak? Papat. Ditungi kaya cah dolanan lho, Pak. Ciro lopat endi sing mangan kupat ngono. Sembarang manut. Oh, kok manut niku pripun? Sampean mang milih dhewe kula prayogake niki. Ya wis, manut nomor loro kidul. Kidul ki ndi kidul? Kidul ku mriko, Pak? Nggih. Kidul ki kono, berarti kono lor. Bubuk asmara nggih. Oh, nggih. Gubuk kasmara, nggih. Milih Mbak Tuti mana? Ya Mbak Tuti ngadeg ya direncangi. Paring asma sinten nggih, Pak? Joko. Joko tenan apa ora? Alah, aja kok kondo. Anake pinten, Pak, anake? Putrane? Putrane pinten, Pak? Nembe papat. Oh nembe papat, berarti arep tambah meneh. Sing resmi kali. Oh piye sing resmi loro. Lah sing loro berarti ora resmi. Nyilih sapa Pak? Napa? Nyilih sapa, ketoke ora resmi iki nyilih berarti. Berarti ya wis ora Joko sampean niku. Lah ya ora Joko. Heeh. Anake kan papat dadine. Lagi papat. Lagi papat. Ana rencana tambah meneng. Ambek kowe dik apa piye dik? Ora iso. Ya ora apa-apa. Diaturi lagune napa Pak sak niki? Napa Pak? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Nggih. Iso aku mung gubuk asmara sebule. Iya. Kayak ngadep ping pindho wis gubuk asmara. Mboten badhe dipun lintu napa lagune Pak? Napa?
Ati kesiksa ora apa-apa. Eh, ati kesiksa. Ah, iki. Wah, iki ya. Di bawah niki apa mboten, Pak? Ya, ngangge bawa ora apa-apa. Oh, bawa. Pak bawa nggih. Oh, oh, Bapak Joko sing kepareng bawa nggih. Monggo, Pak. Ora ngira yen ngapusi ora ngira yen ngapusi kowe ngebut si wong liya obat-obat ora kira yen ngapusi kowe ngebut karo wong liya. Urip tansah kaya ngene nangis ati ku nelongso dan tangis saben dino. Kok dirangkul sindane Pak ngoten Pak ben ketoke mesra apa pripun? Aja ngono ah. Aja marake ngono, ora aja. Ora mukrim. Ora mukrim. Ora mukrim. Dicetok sithik kira gelem ya berarti ya. Iya emoh. Ya. Emoh. Tak umpama tak jawil sithik ra gelem. Iya emoh. Emoh. Lah wingine nek njero mobil abi aku kaya ngopo kowe? Lah apa? Lah apa jajal? Hah? Wong mobile dhewe-dhewe kok. Oh iya ya, mobile dhewe-dhewe ya. Walah. Gawe laraning batinku. Lalo lalo. Hatiku tansah kesiksa nah iki na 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 apa kabeh lelakonku kowe tega larani batinku urip tansah kaya ngene omah omah ra ono tentreme atiku tansah nelongso utan tangis sasat saben dina tak gendeli tak tresnani ora ngira mung tansah ngapusi nangis nangis hatiku nelongso yen kelingan hatiku digawe loro nangis nangis hatiku kesiksa ninggal aku ngeboti karo wong liya. Kowe direbut wong liya nadyan urip kowe
mulia kok ya elek atiku keseksa ditanduin apa? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Oke, ya. Dibawani napa mboten, Pak? Nggih, mboten napa. Mboten lanjut mawon. Oke. Ya. Ya. Nggih, Bu, mboten. Mboten bawa, Pak, langsung mawon. Apa ame-ame belalang kupu-kupu? Awas yo! Kebak tulisan warna abang tanda isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae takut antum tresno ya ya yo tanpa bantal tanpa kloso buat abete ketaman asmoro buk kaini penapi wiwit dien tumakosa iki kubuk kae kebak cerita tengah wangi
ganti ke Katrina. Metu ditabuhi ngono apik lho Dik wis Dik asli. Lho, metu ditabuhi ngono apik. Heeh, wis apik, wis cocok kok. Cocok. Heeh. Masa cocok? Ya wis cocok kaya tengkorakan setan-setanan kuwi sing metu. Gak apa-apa sing penting urip. Ya, ya ora? Ya aja ngono kok sing penting urip lah ya aneh. Penting dan bukan. Heeh. Nanone catatan sajroning ngati datan luntur saya marati. Aku kowe dadi kanca marga lara nang kubuk asmara. Pokae yen tak kelaran eng cagak kebak tulisan warna abang tanda isi hujan. Jenenge kubuk asmara yen kae andum tresno ya itu tanpa bantal tanpa kloso buat abote ke taman asmara. Sajroning ati datan luntur saya merati. Aku kowe dadi karwo krayang-krayang gak sing abang iku wae Pak. Eh ngono. Enje sembah nuwun. Heeh, nggih matur nuwun Pak. Wah, matur nuwun Pak. Heeh. Wah. Pripun Pak niki nutuke dongenge napa lagune mleh Pak? Lagu terus. Oh, dongeng. Oke. Okay. Yo, saiki nutukno dongeng meneh ya nak. Awak dhewe aja nganti lali jati dirine wayang kulit. Uga babakan lagu-lagu mengko iso disambung ana ing panci gara-gara. Oh ngono ya Yung. Heeh, aja lali jati dirine wayang kulit awak dhewe ngayek kewajiban luwih dhisik. Iya ya Yung. Mamet dare warasi tane nganti cuman tokohan niru pujangga. Kuku sing dupa kang kumelun
geneng gendiasa ngapake. Kawengku sagung cacahan ong, nanging sanget hangi kipi sang resi kaneka putra kang hanjok saking wiyati. Sini keganti menurut situ ganti kenucap mapan wonten ing tepis wiring negari Ndorowati ni sang Prabu Sutejo ngawe sang Yopating leber pating leber pintu ruping joloni diri sang para wadya kula ing raju tresno. Samar pamoring sukma